Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kok nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi areng kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki Mbak Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nek Ndara Sencaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal bangun kayangan. Nalika semono ndak anggep yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa, sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal bangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki.
Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan ngoten terus utusan kali Sinuwun Ndarawati terus karepe pripun karepe guru pripun aku napa pengendikane Wang Pikulun Bathara Guru dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan nek kula ken murungke kula ora iso kula ora gelem murungke bangun kayangan merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan coba aku tak ngerti wigatine apa wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten kayangan niku papan sing becik kayangan niku papan sing apik wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan ora ana rasa regejegan anane mung ayem tentrem majinamatan daya dinayan uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriku mula kula kepengin bangun kayangan ngamarta niku embane kaya kayangan uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong sampeyan niku pripun to Den Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuh guru dume Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu watu gong coba kula tak takon sampeyan niku ratu napa watu nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun terus kudune kepripun niku sampeyan miterang karo Bathara Guru ora mung manut grubyuk ngalor ngidul kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar waduh nglelengi Sor Prabawa Sor Kretek gong ku nek nyaut kok mesti elek to merga wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan pamrih napa sampeyan niku bendara kula sampeyan niku pepunden kula terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula mboten no mboten ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan mriki menging karepe Semar monggo gegayuhan kula niku apik gegayuhan kula niku becik kula nek gegayuhan apik sarta becik aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki mboten ajeng kula paelu sinuwun pasane ku Bathara wayah pur jagat dadi ngono to karepaning Semar Badranaya yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati aku kuwi sesembahmu aku pepundenmu Semar ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati nanging sengguh temen ucapmu kemewat kowe ngregem jimat kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan najan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya ngopo Gong arep jengklet kesangkut kok dadak kesangkut
kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene. Sapa sing ora kepotangan Budiro Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono. Mir bae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange. Rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten apa ya? Ora kaya ya omong ora jelas kok. Kula nyuwun pesara sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Tenang Mas, nak bantu Mas. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh ngono nek ngetokke bandi jenenge Sukini terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ora hafal. Kabagyaning wong niki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sangguang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei, jangan omong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku mleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora, ning bangun moral jiwa pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Oh iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila.
kuwi wis ra ana ning atine masyarakat mula arep ditukulke meneh karo bapak aku kowe kok nyarusiku nek kowe arep mepalangi karepe bapak ra masalah Ratu Ndorowati ra masalah lho kowe malah ora basa karo aku tak basanono wong sampean pakartine elek kok aku wegah basane wong elek lho yen ngono kowe wani karo Kresna lho aja kok sampean dewa mudhun wae aku ora wedi gong nek omongan cangkeme sing apik kok nek ana dewa medhun tenan mbok sing apik lambene truk aku wani tenan ora aku dadak nyebut ora ya wis kudu dewa lho omong kok mulak-malik yen pokoke masa memanang karo aku tetep aku ora trima tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watani iso nglangkai kuandane gareng weh aku ngapa rasanane ora aku arep mati Tru ora wong Bagong iki ngapusi kok ora langkano kuandane Bagong legane atiku karepe dhewe panungsmaning jajalanan kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndorowati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lha kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndorowati sapa sing wani karo Bapak Prabu Ndorowati tandinge Setyaki yen ngono kowe wani karo Setyaki nun sewu nggih Mas Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore kowe iki Senopati kowe iki sak ngisore ratu jelas wedi aku lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa yen ngono wani karo Setyaki sing tak wedeni awamu metu njaba piye metu njaba gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme aku kan metu njaba gelem ora gelem sasake pokoke terserah lah pokoke manut aku pokoke metu njaba metu apa ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Setyaki Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere mung wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi areng kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Setyaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Setyaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora? Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Malah wis ganti training barang arep Gelut e. lho arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane.
Satria-satria jare mau sore Kakang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun Kahyangan iki ora bangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Oke kalau bangun Kahyangan sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samandra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu njaba. Sinuwun Darawati metu ning njaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kira dibrengos kok? Wah tutuk ndase bagus. Obah ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antarsena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, ngomong men. Setan tenan kok. Pancen setan tenan lho kowe kok yo. Aku to dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Turu-turu gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antarsena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun Kahyangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir.
Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ngomong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak aku kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Dorong tasena. Terus yuk. Ayo. Dorong tasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong. Sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo men. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Kacarian putra lamun ngawekasan yeka wisang geni maya wisang geni maya Wisnu Pratinta gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca iki melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sumut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah melayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya
nanggana magawe gelari rawang-wang. Oh Bagong Nun kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang. iki sandangane wong gelut. Lho sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong karo Setyaki. Kowe kaget, Anggir Antasena, oh Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Iya Paman. Anggir Antarja. Iya kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku, dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadya balaku. Samapta ing gati sawega ing diri. Narwani karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garutoco sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbah ngono. Iya. Anggir Antasena, ana apa lek? Kala gak wonten mriku, gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ngono. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lega wonten mriki wigatosipun.
Aku wis kebacut sumpah karo kakekne Semar nek bantu karo kakekne Semar lahir batin. Monggo kakekne Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Probaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakekne Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Majelis Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge Raja Malu Bagong pecah slamu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samata, Kakang Antarja samata. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iku ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Majelis Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betengi kakekne Semar. Nek pancen Majelis Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru, ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugu Mbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Majelis Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng boten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Boten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa ing dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa ing dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhane nggih.
jalma menika tan kena kinira giri lusi kaya Bagong ngene iki arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu akeh sing ngewangi iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Barantasena dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang apa sing tak gawe-gawe tak aturke Barantasena su sampean jotosan karo Barantasena sapa sing kapitunan ya Bagong nggih mari sona iki ora sok aneh-aneh ya ora piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung aku manunggal karo kakekne Semar nah iki mau ngene peraturane peraturan apa ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake ana peraturane piye syarate iki mau Darantasena Ndarakarkaca ya maringi aku menehi apa lho tiket bergabung apa iya aja seru-seru piro mana cahe kelase paling sithik 350 yo aku tadi siji nyo tak bayar kenceng nah tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel yo Bagong boleh bergabung balik ke apa tau balik ke orang tau balik ke aku mau ngiwangi bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakke karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik ayo balik ke alah mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to Den mbok ora masalah ora ana sing menehi Bagong li jaluk Jaidan kene bali memang hampir tok ndekno aku dijaluki aja sok njaluk ngono iku isine-isine ora dicukupi karo bendaramu nggih nyuwun ngapunten terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula ora iso ngrangket kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati Bagong nun Koko Prabu aku sing methuke Koko Rabi ngadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku nah ngono ki tegese mbelani tenan nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati wis ben tak lakonane nek dipecate dadi senopati aku melu Kakang Semar waduh nyuda jatahku anggota anyar nyuda jatah cilaka iku wis kerekoso wis ora usah cerewet diwangi meneh tak pethuke kok ora Ndarawati nek yo melu nggih kestoke dawuh ayo pethuke Bagong monggo Setyaki kok neng kono inggih lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong ya mapunten mboten nginten babar pisan menawi kula kawon kalian Bagong kula si Adi kalah karo Bagong kawon kula dipun gulung dening ponokawan Bagong midanget napa mboten niki lagi dadi lakon begini aja kok Setyaki Bathara Yama dipatera edan tenan. Ya mau dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Ya pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal klirwa karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponokawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke
ndak gawe kisro gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak kendhau. Saiki. Ratu Gustimu kok tak junjung sapenake dhewe. Kondur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki wis tak dawuh. Lah edan tenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang ngunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya, Jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, ra edan tenan. Tra. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane? Lah kae. Kae lho ketemu karo wong numpak Jawa nggawa stok map. Iki Umar Bakri, Wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono kok. Wah, iki mesti setan gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Dara-dara terus. Ya. Ayo. Wis candak to. Kanthi cara kasak mripat balane Betari Durga ora wani nerajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo gunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan mriprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel. Malah Mak Jlik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liar-liar wae. Kowe mau liar-liar saplae bar mangan mie ayam. Gong. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lu aja ngalamun, Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa kok? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, kae lho. Oh, kae ketok kae. Lho. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wis.
Reng tenang gareng Kang Slupan kok mesti Kang Slupan anu iki demit bayi iki ring somong ayo metu saka ragane kakangku metu bonge jarine wong tuwa mbiyen demit iki wedine diuser-useri barange wong tenane heeh oke wis sabar ngono aku wae Tru iya aku sing wis seminggu ra adus iya tak usah-usahane ya iya ora hei oh sorry kebacut mambu kok bisa merem itu terus terus wis paras barang isih dipok-poki edan ora wis akhirnya kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang edan matur bapak terus yo nenten napa Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jin setan mripayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut rebejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore pancene iblis tenan sampean mang mlayu teng Ngamarta aku nggih wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa ning nek pusaka pun tekan mriki kula sing ngrampungi ya njaluk pangestu kek Petro dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jin setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel kalelana janur. Oh nggih wis akan dawuh
nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih wis to ki dawuh Pak ngenteni rawuh bendaramu Ndara Puntadra mengko aku sing ngrampungi nggih to ki dawuh sing ati-ati aja lali lho to Le mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih wis tak kendhong sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndrawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintahe Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisra kanan karang kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kawan ingkang ngrayipun Janaka sranane aja wujud nata Ndrawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndrawati sewawi Koko Prabu kula derekaken kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing mus-musak masik merga kawulane wis digawe mingker kiblate karo Wang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kaderangan Yai Koko Prabu ing ngrayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu hayo dibudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe karo pun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu
Thank